ganti Dirli. Seto ngono apa piye apa elek ya ganti Broto. Heeh. Kelas piro cah bagus? Mas Diri saiki ning kene ta sekolahe? Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih. Kelas loro. Nggih. Info sing nak tampa sampean belajar apa? Gus Akbar. Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Iya ya Pak. Akbar Balowo. Iya Pak. Iya. Kowe sing ratap. Ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho Pak. Delok Gus. Sanes. Niki anune Mas Akbar. Apa? Anu sama penyanyi apa Mas mau Mas? Heeh. Ah, Dadi nganjuk ki Akbar enek loro, enek Akbar Balowo karo Akbar Sahalam. Ngono ta? Nggih. tak kenali Bambang Balowo. Heeh, Bambang Balowo ki MC-mu. Mas, jajal suluk titik-titikan. Ya, bener. Ayo, Suluk. suluk pelok Mas Lindro. Ya, Mas. Lah iya. Lek disiarke karo apa jeneng MC no. Mari kita saksikan bersama-sama pagelaran wayang kulit dengan Dalang Ki Anom Suroto pas. Ki Purbo Asmoro pas bareng Ki Dalang Dirli. Gantinen jenengmu. Ngedoke rego ya. Lah ya ngedoke rego ora iso larang. Dirli sapa sih? Dirli Galuh Pramudya. Lho, ai Pramudya. Pramudya. Galuh gawe O. Heeh, gawe O. Ah. Ayo. Apa suluke sampean apa? Ya. Apike ya Allah. Wah, sik urung muni kan. Lila lamun kelangan ora keketun. Trimo lamun kataman sesare. Lagawa nalongso srahing Bathara. Ya. Lho, siswa oneng SMKP GRI suarane hebat, suarane jos. Jare cita-citane ini kan pengen duwe bojo dalang. Nggih, Mas. Heeh. Amin amin. Gelem kok kowe? Kowe gelem? Sing moh niken. Sampean gelem dadi bojoku, Mas? Boten. Ya, baten kok siap menyawamu ki. Ora tatak, gak tatak blas. Tatak blas. Wong lanang kok karo niken ora kata-katune. Wong lanang ki lek wis kadung jatuh cinta wis anu Mas, kudune apa jenenge berusaha ya toh Pak. Heeh. Berusaha ora terus ora tatak blas ngono kuwi sampean. Ora wani. Sing gak mbok Ora. wani apa? Lah sing mau wedeni saka niken ki apa? Wong kaya bocah biasa, kaya kowe ya bocah biasa. Sing tok wedeni apa karo niken? Kathah. Kata. Nggih. Contone siji wae. Carane niken salindri iki cokolo mangsa wong lanang arep nyedak iki digrek atine. Mergo bocah sing wis bersinar jenenge. Artis lah wong artis Indonesia. Ngono to? Nggih, laras. Kowe merasa kecil to? Nggih. Aja ngono. Gedekno atimu. Mulai kecil nek atimu gede, iku suwe saya gede. Iso wani karo niken sali. Jenenge kepedenen nek. Makane wedi. Makane wedi. Ya. Lagune Lintang Asmara apa ya? Lintang Asmara. Siang pantoro. Kok fales to, Pak? Kok fales to? Ora. Nah, gitu. Siang pantoro ratri mengacip kulo. Nah. Tak wayang le. Nah, iki kowe iki ditandang tangane karo Pak Anom disokan. Tapi swantene pon toto nggih, Pak. Mas. Toto. Mas apa, Mas? Dirli. Dirli. Pokoke apa-apane Dirli. Ya coba campur sari. Ya, gamelan plus musik. Yuk. Lintang Asmara. Terus.